Warahmatullahi wabarakatuh. Pengajian diundangke balik kabeh kok lentrak-lentruk ngono kok. Soale sing wedok-wedok wis tuwek ning jembebleh ngono. Ayo karo didahar monggo. Wong senengane nek pengajian itu seneng kok go mulih. Lho kok kirmah mula nek kepengin ora mikir ngomah sing ning omah dijak rene kabeh ngono lho. Kula nggih ngoten Pak, kula niku nek ana pengajian ngoten sak omah tak jak kabeh kan ngirit terang liwet. Lah ketimbang mikir engko tekan ngomah ra urung wis kedangon kedalon wis akhire ra kepangan sesuk kan mubadir. Lah iya nggo pakan pitik. Mulane teng pundi mawon mulai sesuk ana pengajian unjukan daharan kok diberikan diunjuk didahar kondur kudu telas. Sebabnya apa? Apapun makanan itu halal kok etuk kalimat Gusti Allah mbok kuwi wacanan Quran mbok kuwi selawat insyaallah di situ ada keberkahannya. Ono. Dadi ora kok terus senengane go mulih ngono kuwi. Berarti engko ya nanu nggonku ya tak go mulih. Lho aku kan melu-melu wong kene. Ono. Nek dikeki. Iya, engko nek dikeki tak go mulih. Nek ra dikeki berarti util. Ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Gempil kamardikan panjenengan sedaya sawetawis sekeca inginipun sami lenggahan kanthi merdu-merdikaning penggalih injri aurat mundi dawuh saking Sokibul Hajah kula dalu menika kapiji matur mugi-mugi sak mangke wonten manfaatipun ngeten nggih. Kripik gedang, kripik tela, sithik edang waton rata. Pokok pengajian ki aja nganti suwe-suwe. Pengajian kok nganti kesuwen penyakite loro. Siji ngantuk, loro gringgingen. Ngono ae wis do bekah-bekuh. Aseme mu baleke ra teka-teka ngono kuwi. Ya wong wedok-wedok kuwi. Diane. Barang kene teka kene ireng tibake ireng. Elek tibake elek. Elek ya ben ngopo kowe. Rumangsamu. Elek-elek ngene ndek bojo mangsamu kowe. Bojoku ayu glowing ora ting jembleh ngene. Adake wong kene ya kadohan. Halo. Ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Mugi dawuh saking panitia, saking keluarga ageng, saking almarhum Bapak Haji Narimo Narto Suwirja, kula ingkang kapiji matur wonten ing dalu menika dalam rangka haul. Kowe tibake ana gambarku ta iki? Gambare kok beda nggih. Karo asline apik gambare. Apik gambare nggih? Ya wis kono nonton gambare. Asa nonton aku. Wis kono nonton. Ngene iki cengak lho ngene iki. Nek krungu bojoku nesu. Nek ngerti apik gambare mau sing asli mbok ora kon rene. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Nggih kula niki asline kelik nggih ngeten niki. Nggih, kare nggih YouTube padha napa beda? Beda nggih, apik nggon YouTube nggih. Makasih. Nggih. Pertama, ngapunten Bapak Ibu. Ngambali lan ngawali monggo kula panjenengan sedaya ngaturaken ras puji dalasan syukur kita dhateng Gusti Allah. Dene Gusti Allah anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya Bapak Ibu. Mboten nganggo mandeg tur yo mboten nganggo hitungan. Betul napa mboten? Gusti Allah niku paring nikmat dhateng kita sedaya awak dhewe niki sing rawuh niki ora nganggo mandeg tur yo ora nganggo hitungan. Gusti Allah niku maringi dhateng kawulane niku ora diitung-itung. Pursok kadang-kadang awak dhewe iki sing ngitung-itungi dhewe. Nek ora sakmene. Lah. Nggih napa mboten? Gusti Allah paring nikmat dhateng awak dhewe
Orang nganggo hitungan, orang nganggo mandek ning kala-kala justru awake dhewe iki sing ngitung-ngitungi nikmate Gusti Allah. Nek ora wujute dhuwit, kuwi diarani dudu nikmat. Ya wong wedok-wedok kuwi. Oh dosa kowe. Wong wedok iki dikeki pira-pirae entek. Ora temonjo. Wonge ngulati aku terus iki. Wonge rada lemu kipas-kipas pokoke. Halo. Kadang-kadang kita itu berpikiran Bapak Ibu. Kalau awak dhewe iki berpikiran nikmate Gusti Allah mesti berupa materi. Nek ora materi dianggap dudu nikmat. Ini salah, Pak. Pancen awak dhewe iki secara materi rapati gablek, dit rapati duwe. Ketokno di sawang ini ketokno. Iki rata-rata blas gak pati didit. Ngertangga 20 merene iki wis. Ya termasuk sing nyekel mic iki. Iki ya ora didit. Mula dikon rene mangkat. Kan lumayan. Halo. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Jadi kadang-kadang kita itu berpikiran nikmat ki wujude materi. Nek ora materi dianggap dudu nikmat. Nek kula simpel kok, Pak. Awak dhewe dit gak pati gablek ora apa-apa. Durung duwe apa-apa ora apa-apa. Durung iso tuku apa-apa ora apa-apa. Ning alhamdulillah ijik doyan apa-apa. Iki nikmat yang luar biasa. Paribasan mangan sak mangane, lawo sak lawe. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Modale awak sehat, waras. Kira ngoten, mana hadap, santap. Betul? Sego anget diuleke. Diplenyek-plenyekke karo tempe goreng. Wareg. Nikmat. Betul? Coba ana wong duwite akeh, duwe apa-apa, iso tuku apa-apa, ning wis ra doyan apa-apa. Kene ngadi ora malah keloro-loro. Nggih napa mboten? Angger non dindi tuk pangan ra tau dipangan. Eling alesane asam urat. Kolesterol tinggi, tekanan darahnya dadi mangan apa ae rawani. Ngombe wedang legi yo rawani. Gula. Ngombe wedang putih yo rawani wong wis tuwa beseren. Rada asin-asin sithik ya. Gurih. Rawani. Kolesterol. Mula wong itu seneng ya jek utuh iki. Wonge cerak cagak. Masuk karo kula masuk nggih Pak nggih. Masuk nggih? Bisa diterima? Cedhak? Yuk syukur marang Gusti Allah. Jangan pernah ngergani nikmate Gusti Allah. Ojo sok ngitung-ngitung nikmate Gusti Allah. Apa kata Allah? Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Menungso nek kowe kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringke marang sliramu ora mungkin mampu ra iso kowe. Saking akeh. Mula wajib nomor 1 syukur. Barang siapa bersyukur kepada Allah akan ditambah nikmatnya. Betul? La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sapa gelem syukur marang nikmate Gusti Allah, yakin ditambah karo Gusti Allah. Neng ingkar kufur bregoto marang peparing Gusti Allah. Ingat teman-teman, inna adzabi lasyadid. Siksane Gusti Allah banget rasane. Mula wajib ade syukur. Mula nek kepengin uripmu ayem tentrem, syukurlah kepada Allah. Apa yang Allah berikan di suku, terus dinikmat, rasa kagian cang. Masuk. Tidak usahlah kau sibuk menilai orang lain. Tidaklah kau sibuk menilai
Kebahagiaan orang lain ora sandumu itanggomu. Karena kita sering melihat orang lain, karena kita sering menilai orang lain, karena kita sering melihat kebahagiaan orang lain, sehingga kita lupa dengan apa yang Allah sudah berikan kepada kita. Inilah orang yang miskin selamanya. Kono kok ngene, kono kok ngene, kono kok ngene. Uripe ora ayem, kemrungsung tok. Tanggane gelange gede, kono bingung dhewe. Wah, rungokno kuwi, rungokno. Ya wong wedok-wedok kuwi. Wong tanggane kalunge gedhe, bingung. Wis ora usah mikir tanggamu. Nggih mboten? Kono sugih ya ben gelange gedhe ya, kalunge gedhe. Montore anyar. Omahe apik. Yo gen. Emang gue pikirin apa nek kono kae sugih, kono gelange gede, terus awake dadi wong, awake diki dadi wong rugi? Tidak sama sekali. Ngapain dipikirin? Lah iya kok hoah-hoah. Iki bojone sapa to ngeyel kanca? Dang ora. Masuk mboten karep kula? Cedhak napa mboten? Nah, bapak-bapak nggih ngono. Di bojo kok elek ngene iki, disyukuri. Es gantengno wae nikmati keelekannya. Ngono. Elek-elek bojone dhewe rasa ngrusi bojone. Heeh, nek Jawa mriki nggih enten bangsa bojo rusa-rusoan ngoten niku. Ana aku buluke ireng pokoke wonge. Wonge ku buluke ireng nganggo sarung pokoke. Lambine putih. Halo. Ora iki mur guyon. Halo. Elek-elek bojone. Rasa ngrusi bojone tong. Ijo-ijo aja diundhuhi. Wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis dibojo aja dirusuhi, wong sing legane pirang. Rungokno lanang-lanang kowe. Jangan sering melihat rumput tetangga. Dong ora? Kenapa kok biasanya rumput tetangga itu lebih hijau? Karena mereka perawatan, skincarean, facialan ya. Lowingan ra kaya bojomu kune remasonan koyonan BPU-nan wis nyawang wong wedok sini wis ra genah. Nyawang rai kebak koyo geger remasonan dodro minyak kampak weteng minyak kayu putih. Wah biasa awak diblonyone arek ngisor dimaneman dibuka biak pesing wah jan. Wong wedok trondolo kuwi. Wonge ya teko iki wonge. Wonge cerak bayar pokoke. Anggone mburi cerak bayar. Halo. Ngapa? Oh. Halo. Masuk nggih Pak nggih. Disyukuri dinikmati. Di bojo kok elek tur galak, nikmatilah keelekan lan kegalakannya. Apa kelebihan istri jelek? 1, awet. Samsaya suwe, samsaya elek. Terus dinikmati Pak. Yang kedua. Yen wonge krasa. Wonge ndingkluk saiki. Sing kedua to Pak, wong elek ki nek ditinggal sewaya-wayah aman. Wis ora ana wong demeni ra mungkin gelem wis. Aja nek kok menungso gendruwe gumoh. Halo. Sing nomor 3, wong wedok bojo wong wedok elek iki kelebihane mesti doyan gawean. Mang titeni, Bu, Ibu, halo Ibu. Nek nggen kula mriko nek ana wong kagungan kersa niku ibu-ibu senengane rewang. Nek mriki nggih enten rewang. Rewang sami nggih. Nek wong rewang sing bagian belakang bangsane adang,
olah-olah, korah-korah ngoten niku biasane sing ibu-ibu ayu-ayu apa elek-elek. Bisa diterima, Pak? Ora ana wong glowing anak nyugokke geni, adang, goreng-goreng ora mungkin. Sing ayu-ayu tekone keri ur kakean cangkem, ur cerewet tok. Hidup wong elek. Masuk. Wah, wis pokoke dinikmati, disyukuri. Alhamdulillah. Karena cantiknya wanita bukan dipandang secara fisik. Cantiknya wanita itu ada 3 cirinya. Ditokke ora? Nek metu saiki ra penak. Iki materine haul kok. Ora apa-apa. Lah karek panitiane wani apa ora? Soale genge jawabe anu nggo kaul ora istri cantik kok. Mungkin lain kali dibahas nggih Bu nggih. Mungkin mbok ngono cocok terus diundang nek. Lali. Lah nek mulai ngelak ngeten iki ya. Lah tak mimi sik nggih. Miki pun Dok. Miki pun paham nek senengane mubaleke susu no. Tapi nek mriki modele susu cilik-cilik nggih. Tapi loro saene Pak. Sulu. Niki pun paham susune loro. Kala wingi niku to Pak, kula ngisi pengajian ngeten iki dikeki susu siji to Pak. Kula bar ngisi pengajian iki mlakune miring-miring ngeten niku. Nggih, lah apa cisih. Lah susu umur siji susu apa? Akhire terus loro, nek loro mlakune jejet ngeten, Pak. Tapi pun nate lho Bu dikeki susu tapi gedhe. Seliteran iko, Dik. Tuh kula entekke. Wah tekan ngomah gumoh kula. Bojo kula curiga ayah kok gumoh susu. Dari mana? Dari ngisi pengajian Umi. Loh, kok susune ambune amis ngono. Lah mimik sik nggih Bu nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nek arep mimik susu tak cekel sik susune. Oh, sik. Piye. Terus bar kuwi tak buka susune tak buka. Ya, ngono. Terus bar kuwi susune tak nggo dolanan sik. Tak ubeng-ubengke sik susune. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Nggih, ngapunten nggih Bu nggih. Kula nek susu seneng. Seneng susu putih, seneng coklat nggih seneng. Pokok susu. Sing penting aja bar kerokan. Wuh. Ya ini kula nekat bar kerokan tak kokop cangkemku pedes e. Pak Irma sontrok. Halo. Bisa diterima nggih? Jadi pokoknya disyukuri, ngeten nggih. Hidup kita akan bahagia. Tidak lupa sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita dereki tindak lampahipun mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Pengajian dalam rangka haul kintun doa datang almarhum Bapak Narimo Nartoswiryo. Gusti Allah ngendikan ngeten Bu. Kullu nafsin dha'iqatul, saben-saben awak-awakan kang duweni nyawa bakale mati. Percaya mboten? Sing lanang mati, sing wedok rabi mbahmu ya dosa kowe. Ya niki ngayal banget lho Pak. Iki sesuk nek pengajian asa diundang ya Pak ini. Kowe dosa kowe.
Sing lanang mati, sing wedok mati. Ngono lho maksude, sing tuwa mati, sing enom mati, sing sugih mati, sing melarat mati, sing dhuwur mati, sing cendhek mati, sing lemu mati, sing kuru mati, mubaleke. Oh, dosa kowe. Mubaleke mati sing ngisi sapa? Ingat Bapak Ibu, halo. Antrian kematian kita tidak semakin jauh tapi semakin dekat. Nggih? Contoh ngeten mawon, sing paling simpel, contoh paling simpel. Umpamane sesuk-esuk PLN ngumumke daerah Jawa mriki sesuk mulai jam 7 pagi sampai jam 4 sore akan terjadi oglangan. Apa yang akan Anda lakukan? Sing duwe HP, HP-nya dicas. Nggih mboten? Sing kudune umbah-umbah sesuk iki umbah-umbah. Nganggo mesin cuci. Sing sesuk klambi arep dienggo iki bengi wis mulai diset. Soale ngerti sesuk arep oglangan. Betul. Nggih mboten? Sing arep mati listrike kaya ngono kowe ubyeke. Dan itu tidak setiap hari Bapak Ibu. Tetapi peringatan kematian Allah kepada kita itu diingatkan setiap saat, setiap waktu Bapak Ibu. Karena awak dhewe kira ngerti kapan datangnya kelak kita akan mati. Tapi tondo-tondo kematian Pak, yakin bisa dipelajari. Kula ngeten iki nyawang niki ketok. Lah rumangsamu balik lamur. Lho maksudku, wah iki abot iki. Omongan karo wong Jawa ya angel tenan. Maksudku ngene lho, Lek. Kula nyawang ngene iki. Ketok. Lho, Mas kula ngeten lho, Dik. Sok sing mati sapa dhisik. Oke, kita buktikan. Sing lanang-lanang sik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Wah, rada oke iki. Pokoke wonge pucet banget iki. Sing paling celak wong loro pokoke. Wong isor lampu pas. Oh, aku dhewe to iki. Iya. Ora. Nggih. Sing wedok. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Nek sing wedok ki ora ana sing mati kira. Wong wedok biasane awet. Nggih, wong mati kan rata-rata lanang sik. Saya ngrantes dunek-unek gitu terus ini. Mboten namung guyon mawon Ibu. Mboten tenanan, tapi ingat Bapak Ibu, halo. Halo, kelak ketika kita ini sudah dipanggil oleh Allah Ta'ala Bapak Ibu. Orang itu kalau sudah umur 40 tahun ke sana. Wong yang gebres umure petang tahun munggah, ingat malaikat Israel tansah lirik maring sira nggone lirik malaikat Arab jabut nyawa sira nggone jabut malaikat ngenteni dawuh Kang Maha Kuwasa lan sakwise didhawuhi karo Gusti Allah malaikat Israel banjur nandang karo kondohe wong Jawa, aku ki mung sak derma mula kowe aja sumaya. Masuk? Maka yang namanya nikmat dunia, kula matur, nikmate donya ki anggere wong wis umur 40 tahun, niku wis mentok nikmate donya. Pun pol. Mula kok anggere ana wong wis 40 munggah kok jek petakilan, jek telelekan, kuwi berarti kenene wis gesek. Betul? Lho wong ki nek wis umur 40 tahun ki lak urusan donya lak wis waleh, pirsa waleh. Wis jelek.
Urusan pangan, arep mangan opo ae kelakon. Nek wis 40 mulai sudo. Mangan sate rawani. Tontonan sesuk korban, jaluke lak mesti sapi. Betul? Sudah mulai berkurang. Betul? Lah iya. Apalagi yang akan kita cari urusan dunia, Pak. Mangan, wis bendina mangan nganti moh-moh. Urusan pakaian. Apa neh wong wedok-wedok kuwi? Apa acara ana seragame? Arisan. PKK. Pengajian. Yasinan. Tahlilan. Sholawatan. Manakipan. Lomba 17-an. Kur PKK. Piknik. Among tamu. Minggu esok jam 6 neng balai desa kanan, kiri, maju. Apa no, Lek? Betul apa betul? Kalau kita laki-laki pakaian yo gur sak-sake ngene iki tontonin wong lanang-lanang. Jagong yo kuwi, pengajian yo kuwi. Kumpulan RT yo kuwi. Lho wong lanang itu cukup sederhana nggih Pak nggih. Kaya wong wedok-wedok kuwi. Urusan kerudunge modele sak tekruk lencung. Ana sing model ngene iki tok, temitene kene tok rampung. Ana ditemitene tarik munggah kayak kene ndas tuncepi paku mak bles. Nggih mboten? Ana sing model lendang dawa dudeng-udeng kene ndas. Nganti kaya kue lapis kae. Mlaku nganti jentar-jentar. Masuk mboten? Artinya apa? Urusan pakaian Pak Nyon ngapunten tinggal satu kelak pakaian kita yang akan kita pakai apa? Kain kafan, gelem ra gelem, wani ra wani. Nek wedok 5 lembar, nek lanang 3 lembar. Masuk? Dan kepantesan baju yang kita pakai kuwi ana pantese, Pak. Nek jek enom monggo, wong jek enom lanang, enom wedok, kei klambi model ae patut. Nek tuwek ngene iki. Tontonan pemora seragam yo ketok elek. Masuk. Semua itu ada kepatutannya, Pak. Nek umur 40 munggah, wis mulai nganggo klambi rapati patut, dipiak-piakke ra patut. Betul? Masuk. Mula monggo Bapak Ibu. Ayo persiapan. Kok nek sewaktu-waktu kita dipun timbali kali Gusti Allah, aja nganti bingung, aja nganti plonga-plongo. Dengan adanya haul pada malam hari ini, almarhum Haji Narimo Narto Suwiryo menjadikan pelajaran bagi kita semuanya. Masuk nggih? Urusan tumpaan. Apa enek wong Jawa kene sing nganti ra ndek motor. Anak papat motor ya mesti papat. Yang sawah ngarit sak numpake motor, Pak. Wong cah kan akeh cah lempoh-lempoh kuwi. Cah sekolah-sekolah kuwi, cah SMP iki. Ora gelem mangkat. Minimal ya sepeda listrik. Nggih mboten? Nggih mboten? Jadi saat niki niku esuk jam 6 tekan jam 7 nek jaman kula riyen sekolah niku angger pagi rit-iritan bocah sekolah numpak pit niku kathah sakniki pun jarang-jarang ngono. Betul? Betul? Sudah kita nikmati semua, Pak. Kurang apa meneh? Garek siji nggo tumpakane ade. Bandoso. Ditumpake kereta Jawa roda papat rupa manungsa rupa jujukane ana jeron guwa tanpa bantal ditutupi anjang-anjang diuruk disiram kembang yen salate arang-arang mertandake yen imane yen salate arang-arang mertandake yen imane masuk
Masalah omah saya mau masuk sini dek. Oh ya Allah, mlebu kene iki omah gak ono sing elek, malah kuno ono omah gede banget apik. Ya Allah. Nggih napa mboten? Omah apik-apik kaya ngene. Ingat jangan kau banggakan itu semua. Kelak semuanya akan kau tinggalkan teman-teman. Betul? Umur sementara. Betul? Mila monggo Bapak Ibu, antrian kematian kita semakin dekat Bapak Ibu. Wes umur 40 tahun ke sana kata Rasulullah, jika umur kita sudah 40 tahun ke sana, maka malaikat Israel itu bendino 24 jam kuwi minimal 70 kali ilak-ilik ning awak dhewe. Dadi nek sing modal-modal ngene iki, stok-stok lawas ngeten iki. Nggih. Ya semua sampun pinten Mbah Kakung? Wah, 74 itu lawas kepundulan to kuwi. Saestu nggih yang Kakung nggih, nek menawi kados Kanjeng Nabi lak namung 23. Jenengan sampun pitung dosa sekawan berarti turah 11 tahun. Tasih siap nggih Kong nggih. Alhamdulillah. Lho, sing nom-nom kados ampun ngece mbae niki. Nek mbae tekan 74 kelik durung karuan. Lak ngoten to nggih. Kelik saiki lagi 44 selisihnya 30 tahun kalih jenengan. Jenengan pun pitung dosa sekawan. Kula lagi 44. Nek jenengan pun, nek kula kan dereng, nek kula rung karuan nyandak, nek jenengan lah sampun nyandak. Masuk nggih karo kula nggih. Lah mula monggo Bapak Ibu. Yuk, dan kelak ingat Bapak Ibu, ketika ajal menjemput kita, sok nek awake iki wis mati. Pertama yang kita rasakan, kita merasa bahwa diri kita ini dalam keadaan mimpi. Kata si Wirsa ini rada serius, Mas. Rada ngeri soalnya. Soalnya wonge ketoke pucet tenan iki. Nggih. Jadi ngeten, Pak. Wong mati pertama kali niku dereng krasa nek dia sudah meninggal. Krasane mimpi, kaya wong ngimpi aku kok iso ngulatke awakku dhewe. Ingat-ingat Bapak Ibu. Aku kok iso ngulatke awakku dhewe, aku kok diujurke. Kula madhep pundi niki? Wah, berarti bingung iki. Kula nek dereng madang ngeten niki kok. Ya saestu dadi kula nek isi pengajian durung madang kleru-kleru ngono lho Le. Iki rumangsaku ki madhep ngalor kok. Lah piye wong ya tekone rada telat kok. Kudune mau madang sik langsung ngisi. Saka sing di omah ya wis nyiapke tapi wong ya tekone telat kok. Halo, sakke nggih? Nggih. Kita pucet nggih nggih. Berarti lor niku pundi, Pak? Lor niku pundi? Nika. Nggih. Dadi tali. Dadi wong mati niku pertama rumangsane ngimpi, rumangsane iso ngulatke awake dhewe diujurke ngalor, bojo, anak, putu, dulur, tangga teparo do nangis, rumangsane wong aku ijik ngimpi. Mari ngoten lho, aku kok didusi. Aku kok salatke. Dia masih berasa kalau dia masih bermimpi. Mulai krasa nek wonge iku bener-bener mati ketika Pak mulai diangkat bandosane, Pak. Masuk? Ketika bandosa niku sudah mulai diangkat, layon sudah mulai berjalan, maka dia sudah mulai menangis. Ya Allah. Gusti Allah. Oh dosa we. Kita ora wedi mati iki kita. Duh Gusti Allah. Niki kula saestu sampun mati toh. Kula dereng siap Gusti Allah. Ingat Bapak Ibu. Halo. Halo. Rata-rata wong mati niku rata-rata nek ditekoni mesti durung siap. Yakin. Ayo sapa sampeyan iki sing wis siap ngacung. Wong malaikat Israel do longgar iki tak belke ayo. Rata-rata dereng siap. Masuk nggih. Maka sepanjang jalan dari rumah sampai ke makam, ini roh ini menangis, Pak. Nangis. Napa saestu to Gusti Allah kula nika sampun mati. Masuk. Mlebu ning sarean diselehke sik sedelo sak kulone liang lahat. Nggih napa mboten? Mulai jenazah dipun angkat dilebokke ning alap liang lahat dengan kalimat bismillahi ala millati Rasulillah. Betul. Dilebokke diiringke mujur, miringe mujur
Miringe madhep ngulon. Nggih napa mboten? Ditutupi anjang-anjang. Nggih napa mboten? Diganjel gelu jenenge. Gelu napa gelo, Pak? Saking gelone dadi gelu. Nggih napa mboten? Cacah ganjil, diganjel soalnya apa? Wis ora iso miring dhewe. Mulai medene iki. Nggih napa mboten? Terus mulai ditutupi anjang-anjang juruk terus didak-idak. Lelah sing idak-idak mung suwe. Sing madhet cah sing madhet iki soalé jek sok udan kok iki ya. Kok ndak amblong nek ra madhet. Iki sing mendoso iki mesti ndase iki ta. Mung suwe ya. Nggih. Masuk mboten karo kula? Masuk nggih? Mulai dikubur, Masya Allah. Nggih. Mungkin nek pun rampung, para takziah sudah mulai duduk. Mungkin nek enten sing nalkin ditalkin lak ngeten ta nggih. Nek mboten nggih minimal dipun doaken Pak Mudin biasane. Nggih. Mari ngonten semuanya sudah pada pulang. Nggih. Sing sik ning kono biasanya orang-orang yang paling mencintai dan dicintai siapa? Istrinya mungkin, anaknya. Betul? Cik do ning kono. Kuwi ora punjul saka 20 menit. Gayane nangis. Pak. Mbak. Kowe tega. Nggih. Mulai bar rampung mulai do rembugan iki penake piye? Gendang rampung omahe ado-ado. Sing ngetan bagiane sapa? Bulan bagian iki cah trondolo iku ngono kuwi. Soale iki ana sing ning Sulawesi sing adoh. Sisan-sisan sing ning luar pulau, sisan-sisan rembugane gen rawi-rawiri. Bagianku sing endi lho. Wong mati durung garing lemahe anak wis udur masalah warisan. Nah, kunjohe paham no aku. Paham wong ya teko iki. Manggone mburi. Masuk. Masuk ya Bapak Ibu ke. Dan ingat Bapak Ibu, ketika semua pada pulang, termasuk orang-orang yang mencintai kita, yang kita cintai, istri kita, suami kita, anak kita, cucu kita, siapapun yang nanti paling akhir pulang, 7 langkah pertama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ingat, malaikat munkar nankir mulai datang. Ingat Bapak Ibu. Ini kula turut nggih Pak nggih. Saya urutkan. Saya urutkan Bapak Ibu. Kula urutke. Masuk. Mengke nek wektune nyandak nggih. Nyandake nek ora ya sok ben diceluk neh. Ngono. Ngoten nggih? Lah, ketika malaikat munkar nankir datang nyuwun ngapunten, sesaat jenazah yang mati ini akan dikembalikan rohnya oleh Allah Ta'ala. Hei fulan bin fulan kowe tangiyo. Maka dalam waktu sesaat jenazah iki akan bangun, Pak. Ingat nyon ngapunten, kula mboten meden-medeni. Bangunnya jenazah ini dia duduk sebagaimana duduknya orang tahiyat akhir. Monggo, jenengan pirsani, percaya monggo, mboten nggih mboten napa-napa. Sa ora percaya jenengan ingkang kula aturaken sok bakale ngalami. Nek kula wis percaya. Sing ora percaya kuwi ya ora masalah, ning sok ben kowe bakal ngalami le. Masuk. Duduk namanya duduk tawaruk kados ngeten iki, Pak. Monggo dipun pirsani. Masuk. Nek sing kulino salat ra masalah. Kados kula ngeten iki ra masalah. Ngapa? Soale kulino salat. Wah, engko sing ra kulino salat ngecocor ngene iki ra iso. Jet-jet terus didak malaikat. Diaro. Masuk karo kula. Mula monggo Ibu, Bapak repote kaya ngopo, sumpeke kaya ngopo adimu. Susah kaya ngopo uripmu paribasan ning alam donya. Jangan pernah kau tinggalkan yang namanya salat. Karena apa? Kelak yang akan membela kau di alam barzah. Kelak yang akan membela kau di hadapan Allah. Salatmu, ora bondomu, ora derajat pangkatmu.
Kusuk ra kusuk, ikhlas ra ikhlas salat to. Rasa dadak muni. Kadang-kadang ono sing muni, wong salat tok jek ngenengke tanggane. Ngono ku ya ono. Terus akhire wonge ra gelem salat. Ngoten niku. Jangan seperti itu, teman-teman. Kelak yang akan membela kita di akhirat di hadapan Allah ketika yaumul mizan, yaumul hisab itu salat kita. Nek ora ono sing bela, ngeri tak kandhane. Ping 5 to salat niku? Ayo. Rembug sik le. Wong-wonge do teko. Aku ngerti aku gur gayane tok kuplukan tapi ra tau ning masjid. Nggih. Masuk. Jenengan niku waras mboten? Sehat mboten? Normal mboten? Kan ora ono telinga juga tidak bermasalah kan? Tidak bermasalah nggih, telinga normal nggih. Nggih lah iya nek wong normal ki nek diceluk pisan krungu mesti bereaksi lho, Pak. Halo. Loh, Gusti Allah ki sedina sewengi nyeluk ade ping pira? Lho ya do paham no janen no. Diceluk ping 5 hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Dengan kumandang azan, dengan lantunan kalimat Allah yang begitu indah, sing adane telake nganti jiglek lho. Begegek. Padahal omah yo cerak masjid. Mula Pak Imam, Pak Takmir, gen jamaahmu do dong kupinge. Nek masang horen rasah dhuwur-dhuwur. Mergo horene geduren kuwi sing ngisor-ngisor kuwi do ra krungu. Masuk. Wong diceluk ping 5 kok nganti ramor kan berarti ininya bermasalah. Wong diceluk ki ora ndang moro berarti kan ada 2 kemungkinan to, siji budek loro kentir. Maka 2 manusia kelak yang akan dijengkeli oleh Allah Ta'ala. Ada 2 manusia, Pak. Kelak yang akan Gusti Allah jengkel ngulatke menungso lagone ngene. Apa? Belas ra tau ning masjid, mangkat pisane diterke koncone, tumpake bandoso. Gusti Allah gregeten kuwi. Masuk. Sing nomor 2 apa? Wong wedok sing ra tau gelem nutup aurat, gelem nutut aurat dengan kain kafannya, kuwi terakhir. Itulah manusia yang paling dijengkeli oleh Allah Ta'ala. Gen kroso wonge terus meneng ae. Ya ora piye. Oh dosa we. Halo. Wong diceluk ping 5 ku ya minimal 1 to, Dede. Makanya kan gampang to, nek kowe ra iso ping 5 ya ping 4. Ra iso ping 4, ping 3. Ora iso ping 3 ya ping. Nek ra iso ping pindho ya ping pisan. Nek 5 ra iso ya minimal Jumatan lah. Nek Jumatan ra iso ya Idul Fitri, Idul Adha lah. Nek Idul Fitri, Idul Adha wis ora, minimal kowe ra ketang seminggu pisan lewat ngarep masjid. Kurang penak piye tadimu balik kelik gunaan pribadi. Kowe nek urung gelem salat ora apa-apa. Ning minimal minggu pisan kuwi kowe lewato cerak masjid. Mbok menawa dengan seringnya kau lewat masjid, Allah turunkan hidayah di hatimu. Jek ana petingane ngono lho. Wis nang masjid ora, salat ora, pengajian ora, ning kakean cangkem kuwi ya ana. Naudzubillah min. Naudzubillah min. Nggo ngene iki lho, Bu. Engko nek ning kono ditangeke posisi ngene iki nek ra kulino, oh ampun nyepelekke, Bu. Masuk nggih? Kelak duduk seperti ini. Terus kemudian malaikat berkata, "Wahai fulan bin fulan, kowe wis mati tenan, kula dereng siap." Lah kowe gengi dikek umur nganti 74 iki mbok nggo apa? Nek umpamane lho nggih. Ha diaturi kok. Kula repot. Repot apa? Oh, ning sawah. Maka apa, Bu?
Maka apa kata malaikat? Wis nek ngono, nggo kanca kowe. Saiki celuk ana. Nggih ben nang alam donya sing mungguhmu sing mbok anggap paling cerak, paling tresna karo kowe, sapa celukan kon ngancani kowe. Maka yang dipanggil pertama kali orang terdekat jawab, nek ra bojone, nek ra suaminya ya istrinya. Halo? Halo? Bojoku, ku. Kancanono aku, ku. Wong kowe nggih ben kandha ning donyane, cintaku padamu sehidup. Ayo kancanono aku. Ada enggak yang mau ngancani bojo mati? Angkono mau pengen rabi nek malah. Tidak ada, Pak. Dan suara itu apa? Dibengokkan tuh begitu keras, tapi karena ruang dan dimensinya sudah berbeda, sekencang apapun jeritan dan panggilan yang berada di alam barzakh tidak mungkin terdengar telinga yang ada di alam dunia. Mereka akan panggil-panggil, wahai istriku, wahai suamiku, temanilah aku, kancanono aku, Dek, kancanono aku, Mas, aku neng kene dhewe gak ono kancai. Tidak. Masuk. Wes piye bojomu gelem ora? Mboten. Bojo kula mboten gelem kancane kula. Malah saiki wis duwe bojo meneh. Gandeng karo rondo tenggono. Angel. Ayo, wes bojomu serang glape saiki anak putumu. Anak-anakmu gek ben sing mbok bangke kok banggakan derajat pangkatnya, kok banggakan derajat pangkatnya anakmu, sugih anakmu, kepinterane anakmu, saiki celuk ana anakmu. Dia panggil anak-anaknya, wahai anakku sing paling bagus de, sing ayu de, kancanono bapak nak, kancanono ibu mak. Tidak ada satupun anak-anak kita yang mau menemani kita. Ingat Bapak, maka saya di mana-mana mengatakan Bapak Ibu semua yang hadir di majelis ini, kita semua sudah menjadi orang tua. Wong tua tur ya wis tua. Maka pesan saya adalah di akhir hidup kita kelak nanti, di masa-masa tua kelak kita nanti, jangan kita terlalu berharap kelak di akhir hidup kita anak-anak dosa mudeng karo wong tua. Karena sedih mereka ditinggal mati oleh orang tuanya. Karena nangis mereka ditinggal mati orang tuanya. Maksimal 3 hari. Kena mbok titeni. Maksimal 3 hari. Nek wis 3 dina mereka akan kembali kepada kesibukannya mereka masing-masing. Alasannya cuti kumurong dino. Bali nyambut gawe meneh. Sedihnya sudah hilang. Dia akan sibuk nguruki rumah tangga mereka sendiri. Mereka akan sibuk dengan pekerjaan mereka masing-masing. Mereka akan sibuk dengan urusan keluarga mereka masing-masing. Maka Bapak Ibu, di akhir zaman ini jangan terlalu berharap nanti di masa-masa tua kita. Anak-anak itu paham lan mudeng karo wong tua. Wong tua cek meger-meger dibel kowe mulya. Ngapunten Pak, mboten saged mantuk. Enten meeting rapat dengan pimpinan. Ya wis malah halah-halah ya. Ndek anak rata yu. Masuk nanti kalau masuk waktunya ada saya jelaskan Bapak Ibu. Dan ini benar-benar terjadi. Geleme mulih lagi wong tuane mati lah. Mboke aja dikubur sih. Bapak aja dikubur sih. Lah kowe iki gek ngidong apa? Bapakmu mbokmu je urip meger-meger kowe kon mulih kowe ra mulih-mulih. Barang pakmu wis mati, mbokmu wis mati. Kok aja kon ngubur sik. Aku tak ketemu wajah si mbok sik. Perjalanan Sulawesi Kalimantan yang jogi aduh. Maka jangan kau siksa orang tuamu dengan begitu lama menahan rasa kerinduannya kepada anak-anaknya. Apa yo enek wong wis mati jek kon ngenteni anake mulih lak kowe bocah trondolo to kowe. Rumangsamu nek wong sedakep ngene iki ora keju. Kowe do mikira. Wong tua ngenteni jek urip sehat meger-meger anak ra mulih-mulih. Ketekan mati wong tua semujur ngalor sedakep jek kon ngenteni wong sing nek ngerti koyo tak Dang apa ora?
Ya wis. Kok kula dadi emosi nggih Pak nggih. Wong wedoke senengane ngono kuwi ya. Kene wis menggendong alah uga. Kok apa-apa kok lemes. Masuk nggih Pak nggih. Masuk nggih karo kula nggih. Maka Bapak Ibu. Ya, ya Muhammadun ismasyita fa innaka mayyitun. He Muhammad kowe arep urip ning donya sak dawa-dawa kowe uripmu terserah. Tapi ingat fa innaka mayyitun. Wa ahbib masyita fa innaka mufarriquhu bihi. Kowe ning donya tresno karo sapa wae, apa wae sing mbok tresnani ning alam donya, ingat nanti akan berpisah. Anakmu, bojomu, penggaweanmu, bondomu, derajat pangkatmu sing mbok gong-gongke ning alam donya. Ingat semuanya akan berpisah. Masuk? Masuk nggih? Wis anak ora ana sing mara. Sapa neh? Bondo kula, derajat pangkat kula. Celukan, bondomu celukan, mobilmu celukan. Gelangmu sing sak pelek-pelek kae celukan. Kalungmu sing sak rantai-rantai kae celukan. Enek wong mati nggawa bondo. Enten wong mati ngempe duit. Ndak ada, Pak. Wong tua mati nganggo ali-ali, anak limo nglumpuk gawe nangis tibake sik-sikan sing mlurut ali-aline mboke. Padak kira paham wae. Betul? Mula monggo Bapak Ibu, kita persiapkan diri kita Bapak Ibu. Nggih. Terakhir apa pertanyaan malaikat? Ya wis, nek kabeh sing mbok tresnani ning alam donya ora gelem ngancan iki, saiki celuken amalmu nggih ben sepira kon nggo ngancani iki. Nangis. Kulo nggih ben mboten salat. Oh, dosa kowe. Iki ketoke semani mati iki ketoke. Kulo nggih ben mboten ibadah. Kulo nggih ben mboten tau salat. Kulo mboten poso, mboten ngaji blas. Lah iya, terus kowe piye? Kulo mang urip kene, sedelo Mas. Batu muntek. Ya ape wae dicas. Sudah mulai siksa kubur sudah mulai, Pak. Mula nek sing wis ngene iki, ora ana sing bakal nulung kejaba telung perkara. Ana kubur akeh wong kang padha sambat. Ngrasake rekasan ning siksa ora kuat sebab rikala ning donya seneng maksiat ajal wis teka nanging ora gelem tobat. Masuk? Lo monggo Bapak Ibu mumpung cik dikei nyawa karo Gusti Allah ayo ndang tobat. Pun sepuh-sepuh arep boleh apa meneh. Mbok rewangi pentalitan. Apa? Sego sak piring wedang sak gelas wis dah bar kuwi dikei liyane semua. Lah kok mbok rewangi nunjang palang. Tuwekane sing garap sawah 10 paduk. Arep mbonggo apa? Kedisian pati, rebutan anak bubu. Betul? Maka apa, Pak? Satu sedekah jariyah. Idza mata ibnu adama ing qata amaluhu illa min salasin, anak putune Adam ki nek wis mati pedhot ganjarane kejaba telung perkara. Siji apa? Sedekah jariyah. Mula Bapak Ibu gegem duit aja kesuwen. Engko nek kedisian pati dinggo rebutan anak bodo. Lamun wong tuwa kliru mimpine. Ayo le ditutuk. Iki nyambut gawe. Ayo ditutuk. Ayo nyambut gawe. Engko nek aku muni aja mbok tutuk. Kok
Lah piye mosokmu balik muni ditutuki lho. Aku tak siiran sik karo jamaah engko selawatane kono. Dong ora? Oh nek iso sesuk tak jakneh le. Iki pumpung aku laris-larise ngene iki. Diaturi kok. Oh dosa kowe. Lamun wong tuwa kliru mimpine alamat bakal getun burine. Betul? Wong tuwa loro kondur ning ngarsa pangeran, anak putune rame-rame rebutan warisan, anak rame-rame ra gelem tahlilan. Selawat Allahumma Sayyidina, tangannya diangkat, Muhammadin. Ayo sing angkat tangane asam urate minggat. Salim ala Sayyidina wa maulana Muhammad atatama bil milahi salata daimata bitawabil mulkilahi. Bukali. Wong tua loro Mas lanjutnya. Salli wa sallim ala sayyidina wa maulana. Salli wa sayyidina wa maulana. Ada sama bil milahi salata daimadam mulkilahi salatan masuk. Tadi Bapak Ibu, pertama amal jariah kita yang kelak akan mengikuti kita sampai di alam barzah sampai nanti sowan datang Gusti Allah. Amal jariah niku napa Mas Gelik? Ya sedekah jenengan. Nggih. Ini malam diniatkan bersedekah untuk beliau dari anak cucunya Bapak Haji Narimo Narto Suwiryo. Wong anake sukses kabeh. Amin. Kula krungu-krungu sukses kabeh. Amin Allahumma amin. Maka sedekah yang keluarkan pada malam hari ini kau niatkan untuk orang tuamu. Masuk? Masuk ya Bapak Ibu nggih? Dan bersedekah tidak harus berupa uang. Sing rumangsa sugih berjuang kelawan bandane, infak sedekah uga ngamal jariah. Masuk? Umpamane tetulung marang wong randuwe uga bayar zakat lamun bener nisabe sing sugih bondone. Sing rumangsa pinter berjuang kelawan ngilmune karo ngilmune kang nuduhake hukum agama sak mestine. Halal lan haram iku kudu dijelasake sing supaya padha bener nggone ngibadahi sing pinter nganggo ilmune. Nek duit nang duwe, kepinteran yo ora duwe, ning tenagane. Sing rumangsa rasa berjuang kelawan tenaga kerja bakti metu. Penak ta nggih? Yen ora bisa berjuang kelawan donga kan penak. Sing sugih bondone, sing pinter penemune.
Sing rasa tenagane. Sing wis tuwa ya mengestoni. Kuwi jenenge apik ning masyarakat ngono kuwi kompak. Ora diundang rapat ra teko. Kali urunan ra metu. Kerja bakti ra mangkat. Ning kakean cangkem.